awake dhewe silaturahim marang nggone mbae sing sepuh ae lho. Sing anu, sing veteran, garwane sing veteran tahun 45 ae disowani sakake mbae ngeterno iki amanah konggone wong. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kula Mbah niki nyampekno amanat saking hambane Gusti Allah. Salaman sik Mbah pinarak mriki. Udin. Udin pinarak riyen. Udin. Mbon jenengan pinarak riyen. Mriki. Oh nggih. Nggih. Jenengan kuwi Nur Hasanuddin Lur. Jenengan anyar. Nek terlahire gak tak dudohno. Ngono. Iki awake dhewe sowan nggone mbae. Ya. Ya Lur. Ki mantep Sudarsono. Ambek Ki Andem Surat. Di awake iki panas-panas menisan mau estafet ke 3 titik, 3 tempat. Iki poso-poso awake mlaku mumpung satu daerah Lur. Dadi insyaallah engko gagang sesuk mbosok apa nek ana jadwale neh kita kunjung marang nggone mbah-mbah anak yatim. Dadi awake dhewe niku cuma talangatur terus awake dhewe iku menyampaikan amanat konggone rezeki konggone Gusti Allah sing diliwatno awake dhewe kanggo mbah-mbah rondo-rondo sepuh-sepuh ngene iki Lur. Dadi awake dhewe niku ya karepe awake dhewe niku ya seneng berbagi. Dan orang berbagi iku karepe ya kepengin mewehi terus, gak seneng dikeki asine, tapi seneng berbagi. Dadi wong seneng berbagi iku tidak mengharapkan diberi, dikasih. Gus Agus. Dalem e. Mriko waduh. Niki kancane kula. Niki jenengan trima ya, Mbah? Niki pitrahe sinten? Wis pokoke niki rezeki konggone Gusti Allah diatur jenengan. Oh, alhamdulillah. Nggih. Matur nuwun Niki sanget. jenengan nggo ngliwet, nggo adang, nggo niki kula dongaki nggih. Dongaki piye, Mbah? Anu panjenengan sak keluarga paring ana sehat walafiat, panjang umur, banyak rezeki kang Amin. halal barokah Amin. donya akhirat amin Allahumma amin. Mangke dalu kula doaake. Nggih. Kula wacake surat Surat apa, Mbah? nggih. Dibacake surat napa? Surat Surat kabar. Surat apa? surat doa. Surat doa kersane napa? Kersane panjang umur, sedaya sak keluarga panjenengan, paring ana sehat walafiat, panjang yuswa, banyak rezeki sing halal barokah donya akhirat. Amin Allahumma amin. Surate surat ayat kursi. Ayat kursi ra mok sak ayat, Mbah. Oh, pirang-pirang Fatihah, surat An-Nas, surat Falaq, surat Kafirun. Surat ayat kursi. Kok Niku wakih? tinggalane Mbah Yai Sukran Cepu. Mbah Yai Sukran Cepu. Nggih, kula nek diparingi. Tahun pinten niku kok? Tahun 50. Kula tesih bocah. Tahun Kula tesih bocah cilik, wis kula tesih gadah bojo niki. 75 tahun yang lalu Mbah jek eling Pak Yai ini Lur. Jenenge Pak Yai Sukran Cepu. Cepune pundi, Mbah? STM Mega. STA Mega. Ngaler. Bakdo ngaler Ngilen. Tapi sakniki pun mboten wonten. Oh. Anake nggih diganti anake Mukhtarom nggih sampun meninggal. Terus jenengan kok krungu kabar apa telepon-teleponan karo Pak Yai Sukran putrane? Ngriko. Oh, nate mriko. Nggih. Terus kula diwelingi, Nduk. nek ngundang kula niku mboten sus mutiah. Wong nami kula sus mutiah. Apik lho Mbah jenenge asmane jenengan itu. Nduk Mutiah. Kowe nek diwenehi wong apa wae, aja kok angger mbok tampani matur nuwun ki aja dongano. Oh, ngoten. Ilmu Lur.
nek diparingi wong sapa wae tanpa nono aja mok matur nuwun, dongani. Dadi iso berkah lan barokah. Ngono Mbah ya. Dadi Nggih. barokah ya kok barokah umure, barokah rejekine, barokah awake, barokah tangga teparone, barokah sak muslimin muslimat sedaya ngono Mbah ya. Kula Dadi niku nggih sedan. dan Apa nggih terus sarang nggih Mbah cepu. Cepu, Cepune Pak Yai sapa Mbah? Mbah Yai Sukran, Pak Yai Suran niku Kyai Kiai. nanging kalih dadi wong tuwa. Pak Yai tapi karo wong garwane pinten? Mek sitok tok. Lho, mok sitok jare papat oleh wong lanang niku nek Pak Yai. Mboten. Loh, nek Pak Yai jare oleh papat. Duka wujute mboten. Lah niku mbahe poso terus niki mbahe. Berarti Nggih. jenengan kecil wis dilatih poso ya, Mbah? Kula ki betalit, Ketalit wis poso. mumpun poso. Heeh. Buka ku jam 12. 12 napa? 12 awan nganti saiki ku tok Buka kok jam poso. 12 awan le, Mbah. Kula tesih cilik. Oh, nggih cilik, poso Nggih. beduk. Poso beduk. Nek nggih cilik nek niki terus, Mbah, jenengan Niki terus iki aku kapan anu aku nangis aku. kenging Nangisku banget senengku aku kok iso nutup pas aku kok ora. padahal umure wis 90 tahun. Cukup. Umur Nggih, wis 90. 90 tahun. Baiki dadine kok isih alhamdulillah diparingi sehat, Diparingi sehat kaya pangeran, alhamdulillah. tapi peningalipun boten pateos pirsa, Mbah. Mripat Nggih. kuping. Lah nek kula sinten? Omahku lali. Lho, lah sing nate tenggene jenengan masuk jenengan supe kula. Anu ndak ene ya tindak rene Lah nggih awake. sinten? Iki puterane Nak Yati. Wah, mboten. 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 Jenengan sinten? Mboten. Non Kula mboten. Niki anu, Mbah. asmane sinten? Jenengan sing lawas ta sing anyar? Napane? Jenengan sing lawas ta sing anyar? Napa sing? Jengene sing lawas ta sing anyar? Sing padha wae. Oh, sing padha wae. Kula jenenge Udin. Udin. Nggih. Lah ya Udin ku ora putrane. Mboten. Daleme pundi? Mriko tebih Tak arani Udin-Udin iki. mboten. Masa Kula udut. sepura nak. Nggih. Kula wau memang niate silaturahim nek nggone mbah-mbah, sepuh-sepuh, Nggih. tenggene anak yatim, terus tenggene janda-janda sepuh kados jenengan. Nak menika. Sami niki kancane kula. Dadi niku krune kula. Daleme pundi? Daleme kula lasem mawon. Asmane sinten? Kula- Dadi engko sore ku tak dongake ku. Hasan. Lengkape Nur Hasanuddin. Hadan. Hasan. Hadan. Hasan. Hasan. Heeh. Lah iki ora Hasan iki lah. Mas. Ampun sowan bolak-balik ngono kok, Mbah. Lah nggih jenenge kula Nur Hasanuddin. Nggih. Lengkape niku jeneng sing anyar, jeneng sing lawas tesih teng griya. Lha nek jenenganku khusus muti. Nggih, niki jenengan trima ya. Alhamdulillah. Niki nggo blonjo mok kedhi. Matur nuwun sanget Nggih. kula rawuhipun panjenengan sekalian. Nggih. Matur nuwun sanget paringanipun pitrah menika takjil iki. Wis pokoke anggere diaturna jenengan ngono wae. Rezeki niku nggone Gusti Allah diaturna jenengan ngono wae. Alhamdulillah. Kanggo Lah iya kudu masak dadi mboten. nasan lah. Lah rumasane jenengan sinten? Wis pacak ganteng ngene kok wis tau Bagus sowan lah. Wong tau sowan ngene jenengan. Pundi garwane aku iki wis kangen dua. Garwane alhamdulillah sehat, Alhamdulillah. nembe setunggal. Diparingi sehat walafiat, putrane kalih. Aku ngene mrono kok tak gak ono. Lawange tutupan. Tutupan. Terus tiange teng mburi. Omahe ndek piye. Alah pangestune, Mbah. Masuk waktu gumun banget. Nggih. Kok asale koyo ngono kok dadi omah koyo apik gak nabene apa-apa ujug-ujug. Gusti Allah iku sugih, Mbah. Niku rumiyin tanahe bapak kula. Oh, ngoten. Nggih. Terus
dinggeni Yung A Mhm. pindah griya ngriki, Mhm. terus bapak niku disade. Bapak jenengan disade kalih sinten tanahe? Mbah Citra? Kalian Pak Citra. Oh, Dados kalih niku nggene bapak, terus Pak Crito? waune, Mmm, daleme, mhm, Mbah Kaji, mmm, sapa nek sing wedok Bu Kaji Saringah, mmm. nek sing lanang aku gak Mbah Wirya Gemblung. mboten. Lho, jarene Mbah Atmautuh iku putrane Mbah Wirya Gemblung. Werya Mbah Wirya Glimbung. Glimbung. Jengene iku Werya Glimbang Glimbung, Glimbung. mergane wonge gedhe dhuwur, Wonge gedhe duwite dhuwur, akeh, nggih. sugih, Sugih, keh, sugih wong sugih tanahe dalem anak siji wombo. sik omah tanah, omah sak tanahe, Mmm, sak tegale, mmm, tegale setengah mhm, bau, mhm. cikar sapi. Jaman semono cikar sapi. Sapine guwedhi-guwedhi lanang Nggih, nika. wong pejaman nyembelih sapi. Wis ya Allah, nek ora Nggih. ndolor, nek ora wong sugih mbiyen, wonge sedo ae disembelihno sapi, gak diperagatno sapi, dienggo daharan wong-wong sing takjiah. Ngono ya, Mbah ya? Nggih. Nggih. Cara basane Cinane sancong. Ngoten Mbah nggih. Nek cara ono takjiah. Dadi kula wau sowan saking griya kula niati silaturahmi karo Kalih Mbah panjenengan Putri, Mbah nggih. Susmuti. Muti ah, Sing masyhure terkenal Mbah Markeni, Bu nggih. Markeni. Ngoten. Misuwure. Wes dadi Wong kanca kula sekolah madosi kula. mhm. Mungel anu Bu Susmuti Tiang wong kok kula sekolah nampi mhm. kula kok Nggih. Susmuti Ora ana sing roh. Mboten enten sing ngertos. Jenenge sing asli padahal Susmuti. Susmuti Terkenale Mbah Markeni. Markeni, mergane garwane lanang asmane Mbah Markeni. Market Pak Markeni. Ngene. Wonge ganteng kados kula ngeten iki, Mbah. Nggih, mboten enten mleke kok. Enten brengose mboten? Mboten. Kados kula ngeten iki. Nggih, resik. Jenggote ya gak ana. Ya Mboten. kucunan mata ngeten iki. Guyon, Mbah. Nggih, ngono Lur. Aku silaturahmi karo Mbahe wis ditampa karo kanca-kanca bolo-bolo matur nuwun atas support-nya. Jangan lupa bantuan apapun siap mendonasikan atau siap menyalurkan. Jangan lupa like, share, komen, jangan lupa subscribe. Itu semua gratis di YouTube kami Kang Hasan Santri Desa. Oke Lur, kula tak nyuwun pamit Mbah. Lho wis Pangestoni. dipoto. Mpun pangestune. Kula Nggo matur kenang-kenangan. nuwun Kula tak panjenengan sekalian. kula tak nyuwun pamit. Nggih, Mok monggo. kedhik jenengan trima. Nggih. Nggih. Kuat nggo mlebu tah mboten? Non, Kuat nggo mlebu tah ora? mbot kiat. Oh, kiat. Kiat. Tapi abot. Lah nggih, kula betake nggih. Nggih, harus kiat. Nggih. Nek nek njaba mundak nek mundak nek njaba mundak nek nek njaba mundak cotoli pitik Lur. Abot Lur iki. Nggih, nggih Mbak. Nggih. Amit nggih, Mbak. Nggih. Nggih. Kok ndur meja nggih? Lho, pun. Pun to ndur meja. Bareng bae. Assalamualaikum.